Iwang Agung, mugi ngayomono marang Mrojeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu. Sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pekodo paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Koko Prabu sesembahan kula. Jagat wasisaning Ubathara Wayah Tul jagat Patih Indra Jala Dewaku. Yai. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang roko ing Mandura. Sasampunipun kula tampi asung pambaginipun paduka Yai Prabu. Kemarung ingkang roko ngaturaken salam taklimipun ingkang roko kunjuk ngarsa paduka Yai Prabu kadang kula ing Amarta. Koko Prabu, kula pundi cundhaka panglingga murdha. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura. Sampun boten kirang prayogi bisawanipun rakanto ing Mandura dinten sak mangke menika. Baladewa kakangku, aku ngaturake basaku katuro. Werkudara tak tampa, pangestunipun kakang tampanono. Koko Prabu, semanten ugi kula ingkang rayipun panengah. Ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya, Janaka, gawe bombong penggalipun kakang. Pangestunipun kakang tampanono. Kula pun dinggo jimat paripih gayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah mambekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah mambekti kula kunjuk. Ya, kembar. Tak tompo gawe gedene penggalipun kakang ora liwat pangestunipun kakang tampanono. Iku kula pun dinggo jimat. Inggih, kula pun dinggo jimat paripih gayanana ing kasantosan. Koko Prabu, sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi. Menawi dipun keparengaken ingkang rayi nedya nyuwun periksa menapa teng dados darunanipun dene paduka rawuh ingkang sengkan-sengkan datanpa peboyan. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedhaton. Pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi ing Amarta Koko Prabu, Yayi kadang kula ing Amarta Yayi. Ingin sepisan sowanipun ing Roko Mandura, tuwi dateng kararjanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Dene tunggap angka kalih. Wale-wale pun apa? Sowanipun ing Roko Mandura wonten garing Amarta, namung badhe munjuk atur ngersa paduka Yayi Prabu. Ingkang saestunipun paduka Yayi Prabu kula caosi wewarta. Ingkang sakmangke dumados wonten garing Ndorowati. Wewarta ingkang dumados wonten Projing Ndorowati. Mengkusur aus kados pundi? Boleh kakangku. Ana perkara apa sing dumadyan ing Projing Ndorowati para kakek paringa dawuh? Koko Prabu, wonten menapa ingkang sambetan kan Koko Prabu Ndorowati? Werkudara, ana dawuh apa? Arjuna, kula wonten timbalan. Yai Prabu, wonten timbalan ing dawuh Koko Prabu. Kados menapa gawok ing manahipun ing Roko Mandura? Nalika ingkang sekawit ing roko kepengen tetinju dateng kadang kula ing Ndorowati. Apan wis watara lama anggen kula mboten panggihan kan kadang kula ing Ndoroko. Ana ing raos sing enten bangkit pinambeng. Agane ing roko budhal saking negaring Mandura ing pengajap saged to pinanggya lan kadang kula ing Ndoroko. Nanging mudha dadosna ing kawuningan. Kados menapa kagiyating manahipun ing roko ing Mandura dupi kula dumugi wonten negaring Ndorowati. Katingal praja sepi samun. Malah umbiya ing kathah samenyebataken menawi sampun wonten setunggal candra etang engga kelenggane engga dinten sak mangke menika. Yai Prabu Ndorowati linggar saking Projing Ndoroko. Monggo mboten wonten baban ingkang monggo ndeng ing semendhe banon kang tinumpuk miwah mboten wonten sak katheng nayaka punggawa ingkang nampi welingipun kadang kula ing Ndoroko. Mila ingkang saking menika Yai. Sawanipun ingkang roko ing Mandura wonten garing Amarta menika namung badhe pasrah perkawis menika dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Ngemuti bilih para Pandhawa lan kadang kula Yai Kresna menika kalih kalih ngatunggal ingkang boten saged dipun pisahaken. Mursanipun Yai Prabu ing Ndorowati menika kula suwun para Pandhawa sampun ngantos wisuh lumuh ngentasi perkawis menika Yai. Kejote galih nonteng Amarta Prabu Darmakusuma. Parandene sekelimah datan kawios pangandikaning nata ing Amarta Prabu Puntadewa dadak kasaru geger jaba. Apa to kang dadi darunane? Ora numancan pokorange Gajah Mada saka Wandilan kejawi namung sowanipun Alindra ing Traju Trisna Prabu Setija Bhoma Narakasura. Ingkang wantun minggah madaning Gatraya nyerpebeh nyerpebeh pindha sata menterak karya cingak kang samya mulat. Gawe kaget
penggaling pun maman ngir kuluk stijo sowan mongko tanpa tinimbalan Padurarjo sak praptamu ngir stijo Bomo Narakasura. Nuna met pasang kalimang tabi tinebine ing loduni dumawaing tawang toang paman Prabu. Kepareng mulung aturaken sembah sumengeping pabektenipun ingkang putra ing Raju Trisna punjuk sandhapada paduka paman Prabu. Yaya Stijo dak tampa. Ora liwat pangestu ning pun kakang tampan ana kula pundhika jimat paripeh dayaning ing kasantosan. Srijo Padurarjo sak praptamu. Wah Prabu. Tansah ngaring kawidadan dering sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Bekti kula kunjuk ya tak tampa cah bagus. Ora liwat pangestu ing wakmu mandura tampan ana kula pundhika jimat paribe dayana ning kasantosan. Setijo prayogana kula ngadhep dhewe paman Jodipati bekti kula kunjuk. Setijo Padurarjo saprapta mungkir paman Madukara tansah pinaringan kawidadan bekti kula kunjuk paman. Anak lanang anindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Setijo, apa to kang dadi darunane sumengko nggonira suwana ning ngarsaning pamanmu ing Ngamarta. Yen to pancen darbiatur mara gage matur ingkang prasaja lan ingkang terwaca. Anak kula nang Stijo Bomo Narakasura. Samun dipun parengaken matur paman. Iya wis ndak keparengake. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi andadosna ing kawiningan. Sowan kula menika mboten saking negaring Traju Trisna, tuwin kula mboten bidal saking negaring Traju Trisna babar pisan mboten. Namung sowan kula menika bidal saking negaring Dorowati lan mugi andadosna ing kawuningan. Menapa to sababipun dene kula sowan dhateng mrajing Dorowati? Estunipun namung kepengin mutah dhateng tiyang sepuh kula. Jernyatanipun kula menika sampun dipun paringi negari, inggih menika negari Traju Trisna. Nadyan duk nalika semanten menika prajanipun Prabu Bomantara inggih menika Surateleng sak mangke sampun dados negari kula lan naminipun negaring Traju Trisna wonten ingkang paring nami duk nalika semanten inggih Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Pancen bener mengkono nanging sareng dangu-dangu kula limbang-limbang tuwin kula taliti langkung permati jebul pinanggipun Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna tiyang sepuh kula piyambak menika mujudakan satu giling tiang sepuh ingkang kirang adil tumra putra putranipun. Kirang adil tumra putra putranipun jalaran klonun sewu. Mugian dadosna ing kawuningan sareng kula Traju, sareng kula Ukur antawisipun Traju Trisna lan Dorowati menika jebul pinanggipun tasih kuncara Dorowati tinimbangipun Traju Trisna. Mila babakan menika kula mboten trimah. Tumuntun kula badhe sowan dhateng sanipun Kanjeng Rama nanging nyatanipun Kanjeng Rama mboten lenggah wonten ing Praja Ndarawati. Monggo saking petangan kula negari Ndarawati menawi nata Ndarawati Prabu Kresna menika mboten wonten tartemtu namung wonten negari Ngamarta awit antawisipun nata Ndarawati lan nata Ngamarta menika kalih kali ngatunggal ing mboten saged dipun pisahaken. Blenging saking menika Rama utawi paman Prabu samangke paman Prabu kula triwaloka kemawon Kanjeng Rama wonten pundi menawi Kanjeng Rama sampun menawi Kanjeng Rama sak mangke sampun kepareng lan saged pinanggih kalian kula dinten sak mangke kula badhe nyuwun pengadilan ingkang sak adil-adilipun paring kamukten dhateng putra nyatanipun kula nuwun sewu kamukten ingkang kula raosaken menika tasih kawon mukti ingkang dipun raosaken dening tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna, paman Prabu Puntadewa. Sri Baladewa Narpati tuwin aris swara Kresna kalangkung. Kalangkung tresnanira marang diapanon cinawi. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro. Setijo. Setijo. Iya wonten dawuh. Wiwit saka Purwa Madya tekaning Wasana mboten mundhak aturan saning pamanmu Puntadewa. Tak petung-petung niatku mau mung kepengin kowe kuwi njaluk pengadilan karena wong atuamu Yai Prabu Kresna. Ya ngono wae piye? Iya kasinggal lakar mekaten. Jernyatanipun sareng kula petang-petang kamukten ingkang kula raosaken menika mboten sepinten.
kados ingkang dipun raosaken dening Kanjeng Rama Prabu ing Durawati. Kusik. Aku tak takon karo kowe. Sing anak kuwi kowe apa kresnane? Inggih Kanjeng Rama Prabu Durawati menika tiyang sepuh kula. Mesine kowe kudune nampa. Mesine kowe kudune nrimo. Kamuktan sing wis diwenehke marang kowe kuwi peparinge wong atuwamu. Peparinge wong atuwamu. Nek kudune kowe kuwi tak lokke swijining anak sing ora tau wiso wal kalawan wong tuwa. Kudune kowe isin karo ratu-ratu liyane sing iso bebodro dhewe, bedah negara, mboyong putri, bondo ratu. Kuwi tegese wong lanang tenan. Lah saiki bareng kowe. Kowe iki mengkari nampa kepenake, kowe ibaraté kaya dene wong nglungguhi klasa gumelar. Sing gelar wong tuamu sing babat-babat wong tuamu. Upama kurang mukti kowe iki mbudidaya, ora kok kowe njaluk karo wong tuamu. Yen kowe sing duwe lekas sing kaya mangkono kuwi, semase urip kowe ora bakal iso kepenak nggon ngrasake mukti ngawi bawa Nyokrawati mbau dendho. Mergo selawase urip kowe tansah sumendhe marang panguwasane wong tuamu. Nuwun sewu. Wo. Menika sanes perkawis kula lan perkawisipun kadhu Kanjeng Prabu Mandura. Nanging menika perkawisipun setijo kalih Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu, panjenengan mboten kenging tumut-tumut perkawis menika kusik. Kok kowe iso muni aku ra entuk menawa iki dasar mowo? Panjenengan sanes tiyang sepuh kula. Ning aku iki kakange bapakmu tak kandhani. Aku iki kakange bapakmu. Tegese aku entuk melu-melu perkara iki. Aku ngandhani karo kowe iki padha karo aku ngandhani karo anakku dhewe. Ewadene kowe ora kena dikandhani. Ewadene kowe mbadal. Kowe wegah nopo warah nampik pitutur becik. Aku ora sudi nyawang dapuramu. Ayo lunga. Lunga. Ora gelem lunga cekrakon duwe aku mentolo karo gledhang negara. Lampanipun Kanjengipun. Panjenengan kula jujur. Kula ale anak-anake Kresna niku sing ora kula senengi mung karo Stijo. Kula ora seneng karo Stijo. Mergo pambegane serakah dakah-dakah milik kanggone wong liya. Milik darbeke liyan niku Stijo, watake angkara Budi Candala. Nek ora perkara wedi karo bapakne kula kinten jagat iki geger perkara watake Stijo. Niki ki mengko kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan mergo nitik lawan ature Setijo dheweke wis samapta ing gati sawiga ing diri nggone bakal gawe geger Ndorowati aton yen wis gawa Wadyabala yen pancen sedo gawa Wadyabala tak ajangane jembar ora sedi mengko yen pancen Setijo bergugung utawa wonten ora gelem tindakake kamurkane nggone duwe watak serakah serakah malah kamuk dening Yai Prabu Ndorowati. Ora sampeyan melu tak ajare. Hae dudu anakku. Dudu anakku ya ben. Ning kaya anak Yai Prabu Ndorowati tegese aku kudu iso mulang karo ponakan-ponakanku aku kudu iso mulang karo anak Yai Kresna. Yen pancen kaya ngono tak pasrahke marang Baladewa kakangku. Koko Prabu malah babar pisan kula borongaken perkawis menika. Sasampunipun mangke Stijo sagedipun ndhakaken sesarengan angupaya wonten pundi dunipun Koko Prabu Ndorowati. Yayi kula nyuwun pamit. Werkudara Janaka aja negakke kadang wing Mandura Yayi. Dinggir ingkang paman pun pancat nyono cemadung dawuh ingkang abdi pun Yayah Griwa cemadung dawuh paman pancat nyono wonten timbalan nalika aku sowan ning negara Ngamarta ora ngira lampun Kanjeng Prabu Mandura lenggah praja Ngamarta apa ing dadi karepanku tak aturake marang paman Prabu Puntadewa wekasan gawe dukaning Kanjeng Prabu Mandura. Oh, lha dalah wong liya kok melu-melu.
Kula nuwun sewu ingkang wau mandura menika mboten nggadahi perkawis kaliyan tiyang Traju Tresna. Mesthi kemawon piyambakipun tartemtu duka krana midhanget pangandikanipun Angger Stijo anginipun kepengin nyuwun pengadilan. Tuwin nyuwun kamukten kalian ingkang Rama. Nyatanipun anggen paduka lenggah dampar negaring Traju Tresna menika kawon Kuncoro kalian negaring Ndorowati. Menika ateges ingkang Rama menika tasih gundheli dhateng kamukten tuwin kuncaraning asma piyambak. Nuwun sewu nggih, mboten kula menika ngurup-urupi, sampean menika karo Pringgondane wae kalah muncer, kalah Kuncoro. Apa ora jeneng isin ing atase Prabu Stijo Bhoma Narakasura menika putra Ndorowati putraning Prabu Kresna, anake Sang Hyang Bathara Wisnu jarene. Ning kok mung ditanding karo putu buta inggih menika Gatotkaca kemawon anggenipun mangreh negari panjenengan menika kawon Kuncoro. Menika ateges panjenengan kedah nyuwun pengadilan menawi mboten nyuwun pengadilan sajek jumlek inggih namung dados tiyang ingkang nadyan dipun sawang dadi ratu ning nyatane panjenengan menika kurang Kuncoro lan kurang wibowo, kurang mukti lan kurang duwe pengaji-aji. Iblis lanat karepe. Panus paning jajalan cetha yen to wong Amarta karo kawu Prabu Mandras pidak jempol karo Kanjeng Rama nggone tansah ngasorake lawan Stijo. Ora lega rasane ngatiku yang durung ngukup negara Ndorowati, yen perlu tak jak ijolan. Kanjeng Rama Prabu Ndorowati lenggah ning Traju Tresna, aku sing bakal lenggah ning negara Ndorowati. Yen ora gersa lan ora gelem mitruti opong dadi pamutai Stijo Bhoma Narakasura, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak kultung. Lah ngaten menika nggih. Tegesipun panjenengan menika sewijining narindra ingkang gadah adeg-adeg. Mboten namung kados dene kebuinge dipun cocok kon ngalor ya ngalor kon ngidul ya ngidul paman pancen ngono wonten timbalan. Tetapke para wadyabala yen pancen wong Amarta paman-pamanku Pandhawa bilani wong tuaku rawe-rawe rantas malang-malang diputung. Nggih, ngestakaken dawuh. Nggih, ngestakaken dawuh. Sinuwun. Gendio Raden Setyaki kowe wong Traju Tresna dasar para nyata ora gelem bongkoki gamanmu nggulungi gendera Mojotakon dosa tanggep praman ana negara Amarta wajib kudu tak leboke pakunjaran gedene nampa paukuman. Ayo cekelen carane sapi jagalan sik aja mung iso ngucap gene marganing patimu Singolena Prapteng Kalis Raden Setyaki.
Dawud Wadya Balatraja Tresna. Padha piyak. Iki Adipati Ayah Griwa. Senopati Traju Tresna sapa ketok wa dadi ndeking pengamon-amon barat. Paring jajalan. Wah, sukertaning Bawana Setyaki mundur mbrangkang Wadya Bala saka Traju Tresna. Nganti kaya alun gegulungan, Setija ora gelem ngendhangi Wadya Bala aku mentara karo kebat. Iblis menungso ratatanan orang paling ini Ayah Griwa. Ya dasar keporo nyoto Prabu Baladewa. Ya pancen keporo nyoto noto manjuro Prabu Baladewa. Ayo tak undur ke Wadya Balamu apa ora? Tak undur ke Wadya Balamu apa ora? Wis dadi tekating Sang Prabu Traju Tresna. Yen ora keduga bedah negara Ndwarawati terima kukut jagate piye? Piye? Mesine kowe iki menungso ning kiwa tengening Setija kuwi kudune elek-elek. Kowe iki menungso kowe gerangan kowe iki wong tuwa. Kowe iki mapan ning kiwa tengening anakku Setija kuwi iki ngelekke. Nek Setija duwe pakarti sing ngono kuwi to elekke. Ora malah to ojongi, ora malah to obong atine. Panjen wis dadine aku pancen asu. Ayo, ayo, maju bareng. Gonmu perang iso menang kok malah mundur. Ora perkara aku kalah karo Kudoro. Ning jebul mungsuh buta kuwi ora perkara kok butane kuwi rasa butane digdaya kuwi ora. Sebabe apa? Abape mambu. Mula takon nggo nutup cangkem kabeh buta-buta. Yen pancen kowe ora kuat mambu abape buta minggira. Tak trajange aku njaluki dipalilah Setija tak tegelane kosek nek tok tegeli iki mengko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mergo iki perkara Yai Prabu Ndwarawati perkara Setija karo wong tuane. Wah iya niate Setija pancen kurang mukti dirasa kurang kuncara jenenge Setija kurang gedhe negarane mula tumuli bakal bedah negara Ndwarawati lan nyuwun kelawan Yai Kresna supaya lenggah ning Traju Tresna iki ora iso dinengke wae. Mergo Setija kuwi duwe watak serakah, duwe watak kepengin ngukup karo darbe wong tuane. Nah nyatane saiki Kresna kakangku lagi lunga. Ora ana ning negara Ndwarawati. Werkudara, aku kang bakal ngupaya menyang ndi durung Yai Prabu Ndwarawati. Sabanjure tutup koining beteng ora sah dadak diladeni pakarting Setija. Yen ngadene Setija, iki mengko malah ora karu-karuan kahanane. Enteni rawuhing Yai Prabu Ndwarawati. Wah, ayo manut. Thank you.
ora sumbut karo kondangu. Siagat nganti kebrebeken marang umandange asmaning para Pandhawa ning nyatane ora padha wani adu arep karo aku. Tutup korining beteng. Padha nyingkiri marang kekuatane wong Trajo Trisna. Yo. Tak kira timbuling Kanjeng Rama Prabu ora bakal mapan ana ning perut sing Durawati. Mergo Rama Prabu banget duri tresna karan para Pandhawa. Upama Rama Prabu kuwi darbi gegayuhan, mesti timbuling nata Durawati mapan ana negara Ngamarta. Tak entenane. Tandhane sak rawing Kanjeng Rama Prabu. Yen pancen Kanjeng Rama Prabu bak ora kersa lenggane negara Trajo Trisna, aku ning negara Durawati. Aja nglakon dosa, aja mbok salahke aku yen to aku jejering anak wani karo wong tuwa Rama Prabu Durawati. Oh, Mas Tunama Sidam sekaring bauna langgeng Kresna Narayana. Gawe kaget kita sowan ngabyantra ning ngarsa ulun ana wigati apa? Duh, pulun semban kula. Pukulun pengayoman kula. Ingin namung dateng paduka, kula badhe anyun tak dateng gegembolaning raos kula pukulun. Kresna, sajak kaya ana wigati nggonira matur angrepa lan panjenengan ulun. Pukulun, ngemuti bilingkeng wayah Durawati menika jatosipun mangertos dateng lelampan ingkang badhe lumampah. Wayaning mangsa kala saya anyaketi, wayaning mangsa kala saya anekani. Anggen kula badhe gadah perkawis kaliyan anak kula pun setijo Bama Narakasura. Pukulun semban kula. Mongko nyatanipun setijo menika anak kula piyambak, menika atmajanipun ingkang wayahing Durawati. Menapa inggih badhe kelampahan benjangipun menawi sampun tumapak ing damel badhe kelampah lelampahan ingkang sampun kinudrat dening panguwasaning para dewa. Kresna, ingkang aran kodrat sayekti mboya bisa diwiradati. Titah ing mapan ana ing jagat sayekti mung kudu nglakoni nglawan kodrat ing wis pinesti anut jantraning urip dewi-dewi. Klebu kita. Kita uga duweni lelakon. Ya kuwi kudu nglakoni lelakon ingkang bakal kelakon. Lan kita kudu bisa sarta kudu tansah teguh kang dadi ati kita nggonira nglakoni lelakon ingkang wis kinudrat dening panguwasaning dewa. Ulun. Menapa inggih badhe kelampahan jernyatanipun setijo menika anak kula piyambak. Menawi ngantos kelampahan kados menapa ingkang sampun pinesti dening panguwasaning dewa. Duh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula menika satunggiling tiyang sepuh ingkang boten saged ngayomi dhateng anak kula piyambak. Kresna. Ingkang jeneng lelakon mono mesti ana dak-dakaning pasulayan, ana dak-dakan ing kinarya perkara. Sayekti lamun kita wening nggon kita napakake kelawan urip kita lan kita tansah wening nggone nglakoni lan lakon kita, boya ana ingkang bakal ngluputake kelawan jeneng kita. Sabab kabeh mau wis pinestri kawan kodrate dewi-dewi. Kresna, mula kang teguh, kang tetek kang dadi ati kita, aja mangro paningal netepana jejering titah ing mung sakdherma nglakoni kelawan dawing Wang Mahanasa. Ya kuwi lumantar kodrating titah mau. Kresna, kumaregel penggaling Sang Nata ing Durawati. Lamun to arsa darbe atur konjuk Sang Hyang Mahardika ngrat amung magep-magep dumugining tenggak datan kawasa. Amun jo atur saning Sang Asih Prana dadya kumangguna pengedikaning Sang Padawenang. Kresna, titah tansah cinaket dening panguwasaning dewa, lamun titah kuwi bisa nglakoni lelakon ingkang wis kinudratake dening para Jawata. Nanging nadyan diabot kaya ngapa, lamun kita mboya bisa nglakoni apa kang dadi kodrating jagat. Sayekti tutur ketawur ora ana gunane nggon kita madeg minangka dadi pujangganing para Pandhawa lan madeg minangka dadi titising Bathara Suman ingkang mesti nanggenah kudu gawe tentrem jagat sawigung Narayana. Ingkang angka loro kita kudu ngerti. Lamun sejatine wis tinulis dening panguwasaning para dewa, lamun patine setijo besok ya saka kita. Kita ingin kudu bisa nyuaregake lawan atmaja kita setijo Bama Narakasura.
wis kebat kita balio marang Marcapada. Sabab wektu dina iki Setijo wis gawe dak-dakaning pasulayan ambibiti perkara kelawan nata ing Ndarawati. Lamun kita ora ngendhakake kelawan kamurkaning Setijo, sayekti ing kono Setijo ora bakal bisa mendo dening pangrepa sapa wae ingkang bakal tutur kelawan Atmaja kita Setijo Bumana Rakasura. Pulun. Inadan jawrat kaya ngopo? Kados menapa kula namung derek kersa paduka ya ngadi pulun. Kepareng kula nyuwun kekiyatan lair batos kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa Narayana. Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Jagat gegawangan lelakon Gojali Soto paribasan wis ana ngarepane Kloto Ndarawati. Nanging upama tak silak ana tanpa guna, apane iki kudu tak lakoni ya. Kosantuk pangestu ning Sang Hyang Bathara Wenang. Muga-muga bisa nglakoni lelakon iki kanthi rampung Kloto Ndarawati. Aja nganti sinengguh, aku silak kelawan lelakon, iki kudu tak lakoni. Nalika aku isih mampan ning jagat raya iki, tak bali marang negara Ngamarta supaya iso ketemu karan padang dangu para Pandhawa bisa nambani kelawan rasaku ingkang poyang paingan ora karo-karowan. Wah, Yayi Prabu neng kene ya. Dadi golekaning para punggawa negara Ndarawati. Garwa putra padha bingung lebu pun kakang nalika semana swanana Prajing Ndarawati nangis yadi tinemune ora lenggah ning Prajing Dwaraka. Nganti tak goleki nganti lan adiku Siwerkudara. Wah, Kresna kakangku tindak menyang endi? Kadangipun kakang Werkudara, Koko Prabu, sakderengipun kula ngaturaken sembah. Ya, tak tampa. Wonten menapa ingkang nyuwun priksa menika malah kula? Wonten menapa dene sumengko tindakipun maduka Kanjeng Koko Prabing Pandhura? Menapa wonten perkawis ingkang lumados wonten negari Ngamarta, menapa wonten negari ing Ndarawati loro-lorone? Lho, kalih-kalihipun ya. Sinten ingkang dados dak-dakaning pasulayan? Ora lek aja bamong anakmu Setijo Bumana Rakasura. Nalindring Traju Trisna. Ing wis sajae wegah napa warah nampi pitutur becik. Ngame-ame lawan negara Ndarawati. Rumangsane kurang mukti, rumangsane kurang wibawa, lan rumangsane kekurangan derajat pangkat. Isih ngame-ame karo tinggalane wong tuane. Monggo wong tuane sing meger-meger apa ora edan anakmu kuwi. Wadul ke wong tuane, tuman bae. Lah apa tuman yang atasnya gerangane isi urep? Kok kepengen ngame-ame Prajing Ndarawati? Malah saya sih kepengen ngejak ijolan karo Yayi Prabu Kresna. Yayi Kresna kan madeg tadi ratu yang tegang Traju Trisna. Setijo kepengen lenggah dampar ke Prabu Ndarawati. Keplinger nalar ibu jangai. Wah, soko pangrasaku ikribaan tadi grojokan. Keguyon tadi tangisan. Tajangane, ya pancen kaya ngono.
langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung ah sinuwun Kresna bekti kula ndara bekti kula Den Kakang Semar Petruk Bagong dak tampa pasuryan kok mboten kados adat saben ketingarengu menika wonten menapa sajake pancen Nata Ndarawati nembe dicoba dening pakuwasaning para dewa Kakang lere apa Kakang ora ngerti Koko Prabu Mandura paring dawuh lawan aku yen to stijo gawe geger jagat Ndarawati lan Ngamarta. Mongko angcas gegayuhaning anakku lanang sajake wis nerak pacak nerajang perbatang. Dielekake dening wong tuane ya kuwi Kanjeng Koko Prabu Mandura orang gugu dielekake paman-pamane Pandhawa orang gugu. Iki nek ora aku sing ngajar anakku lanang ora rampung-rampung Kakang. Nggih, ning sabar. Sabar nggih, Den. Sing jeneng okol, dimungsuhi okol, niku mboten nanten rampunge. Mengke upama sing siji kalah, ning mesti mendem rasa ora seneng. Bekasan kedukulan rasa kepengin males ngudi tuwuh lara wirang. Niku semanten ugi, nek sampeyan mengke, nuwun sewu radi kasoran kalian ingkang putra. Sing jeneng wong tua niku malah sajake luwih sabar cah cilik karo wong tuane. Loh, kok iso ngono? Bocah niko tutuk-tutukan watu niku mboten nganti sak jam wis dodolanan melih. Ora ndiroso sengit ning wong tua kecocok rasa sithik niku ning nenengan taunan. Mongko mung kecocok rasa mboten nganti tutuk-tutukan watu. Aku tau tutuk-tutukan karo kowe ya. Ora apa-apa ya, terus aku nutuk nggonmu nggo nutuk aku. Saduk lho. Meneng sik to nek lagi wigati ya aja nyaut-nyaut. Bapak ini lagi ngene iki lagi penting. Lagi metu petake tenan. Aja tok padake Bagong lakon Bagong loro. Mung sak penakmu dhewe lek iki wigati. Ngaten. Lah terus sampean ampun kesusu, aja umup, aja ngurup mung perkara. Ngono kok meduna ketaken sing dolanan lampu iki kok. Murup dhewe, ora mungkin murup dhewe lampu murup dhewe. Iki antaraning kowe karo aku lho, piye dadake gedhe wae piye? Aku ki ngelikke bapak karo anak arep do gelut kok malah kowe kakang adi do gelut ki karo piye? Sidem. Oke. Sidem trem, nggih, Pak. Lan wayane dereng nekani, titi wancine durung dumugi. Nek iso mangendake. Nek pancen ngangah-angah kepengin dadi ratu teng negara Ndarawati, rumangsane isih kurang mukti, rumangsane isih kurang sugih, rumangsane isih kurang wibawa. Sing jeneng wong tuane apike ngalah karo anak. Mang paringke mangke sampean lenggah teng Traju Trisna. Kawibawan niku dudu negarane, ning ratune kok sing wibawa niku. Kebablasan rana. Wah. Aha. Doro wadio bolo sampun melempak. Monggo ngger kulo jagoi. Panjenengan pantesipun lenggah dampar teng Ndarawati mboten kok teng Traju Trisna. Nah ingkang Rama mboten maringaken gunane apa duwe wong tuwa sing ora tresna karo anak rawe-rawe lantas malang-malang dipun putuk. Wong Amarta. Aku ngerti yen kowe ndelikke Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Tak itungi telung kedheping netra ora mbok buka karening beteng tak tebak jebol mbuh dadine barat. Ah!
langit kelap-lapatun lirkin sanging risang mawe gandrung ketok kowe noto Ndorowati iki nalindring traju Trisno aku anakmu Stijo Bumonoro Kasuro aja meringkus kaya wong wadon kaya jondelik karo kahanan iki aja ngelungani kahanan iki ayo perkara iki dirampungke jarene kowe menehi kamukten karo Stijo kowe menehi kelungguhan karo Stijo ning bareng tak itung-itung antaraning traju Trisno karo Ndorowati traju Trisno kakean gone kalah karo Ndorowati mula aku ora trimo Ndorowati aku sing nglenggahi kowe nalin Ndorowati lungguh ning negara ing traju Trisno yen entuk syukur bage yen ora entuk apa kelakon ana wong tuwa digawe wirang karo anake dhewe. Sing langit kelap-lapatun lirkin sanging risang mawe gandrung anakku lanang gir anakku wong gagah anakku wong jarot anakku wong sentoso Stijo ih ono wo urasan dadak ku nyebut-nyebut kanthi tembung lerepo ketok lorekmu ketok gedoamu aku kuwi anak sing tok kuwalonake. Aku ora tau tate nampa pangudangmu, urung tau tok rangkul, urung tau tok lelo-lelo. Dina iki ketok gedhane Nata Ndorowati, Stijo, rungokno sithik ya, Nggil. Aja kebranang marangmu bal-babaling nepsu ing tan bangkit pinambeng wekasan mengko ndak malah kowe dhewe ing kewirangan. Ya. Aku mbok anggap apa-apa ora apa-apa. Mbok anggap kepiye wae aku manut. Yang mancan kowe ngarani wong tuamu iki wong tua sing ora adil banci di banciladan. Yang pancen ana penemumu sing kaya ngono, aku ora apa-apa. Lan kowe duwe dasar sing gumathok aku ora apa-apa. Anggepen aku wong ora adil. Nanging kusik, aku tak takon kowe. Keranganing putra Ndorowati sing tak dadekke ratu mongko tak wenehi negara sapa? Peranganing Nata Ndorowati kuwi petungen, anakku ana sapa Gunadewa, Samba, Setyaka, Stijo, sing tak dadekke ratu sapa? Sing tak dadekke ratu Nyakrawati Mbahu Dendha, negarane wae tak wenehi nganti tak jenengi Traju Trisna sapa? Sapa kok? Lekmul. Lekmul, lekmul. Ora omong atruk iki lagi penting kok iki. Lucu yang lucu nih anggo selah iki lagi rembak rembukan sing ngapa kok malah sulit mu kok siapa yang nani siapa sih kira kira sing nani mbah kasan tuh gane walau dinggu wae ora coba lah nek pancen kok pengen dadi ratu ning Ndorowati lunggu ana ngger lunggu ana wiwit biyen tekan saiki Nata Ndorowati wong tuamu iki ora tau bereng karo kamukten ora tau ngawula marang derajat pangkat buktine nalika wakmu Mandura pinaringan negara Mandura sak putuwe aku diparingi wewenang supaya nyuwun ora ketang separo wae aku ora njaluk merga tumrap Nata Ndorowati marem-mareme wong urip nang alam padang yen iso bebodro dhewe iso yasa dhewe mula tekadku nalika semono aku ora kepengin ngenteni warisaning wong tuwa Kanjeng Rama Prabu Basudewa Sawarga diparingake dening Kanjeng Koko Prabu aku ikhlas. Mergo aku kepengin aku upama dadi ratu ya dadi ratu saka pambudi dayaku dhewe. Upama aku ki dadi Nalindra iso mbedah negara mboyong putri bondo ratu, kuwi mantep-mantepe wong dadi ratu. Lah saiki coba. Nek upama wong sak jagat iki padha ngerti Stijo ngamuk mung kepengin dadi ratu ning Ndorowati mergo rumangsane nggone dadi ratu ning Traju Trisna kuwi kurang wibawa. Apa rumangsamu wong sing padha krungu mau padha ngalembono karo kowe? Apa rumangsamu kawula sing padha ngerti mau padha ngalembono karo Stijo? Ora nggih. Ora ana sing padha ngalembono. Malah doh nyono cerak nyono padha mestani Stijo kuwi anak sing ora tau ngerti karo wong tuwa wis dimuktekke isih dakah-dakah ngangah-angah kepengin ngukup marang negarane wong tuwa. Coba to pitungan. Nek kaya ngono kuwi saiki aku tak takon. Kowe iki anak model piye coba aku tak takon.
upama kowe kuwi piyasa negara Traju Tresna, upama kowe iki babat-babat negara Traju Tresna biyo-biyo. Lah entah kaya ngopo nggon mung gembelo sirahmu gleleng macakmu. Ngendak marang sak pepadaning urip, ngendak marang nayaka-nayaka lan punggawamu. Selagine kowe entuk warisaning wong tua, kowe diwenehi wong tua wae. Kelakuanmu kaya ngono nggir cah bagus. Ayo kowe arep gunawan apa? Arep gunawan apa? Ngono kuwi lho go kandhani anak ngono kuwi. Merendah terus ngerti-ngerti kok mumbul anake dileleke. Bocah iki mesti manut. Urung-urung anak tok gebukir ndase. Perwe sepur ya. Ha iya. Kalau saiki tenggleng-tenggleng ra karo-karuan. Enak gampang dikandhani. Kowe jenenge anarkis kowe iki nek dilaporke kecekel wong ubut ngono. Aku nyawangi ra tegel Petro dalem. Kono rembugane ngadose kono. Iki lagi tak nggo rembugan. Asu ya. Ngomong iku isih kok. Aku iki rasane nyaut. Rasa dak omong ora nyaut. Yen manjen kuwi arep dadi ratu ning Ndorowati lungguhono, lungguhono ora apa-apa. Pun Rama ikhlas. Ning kose, saya aku tak takon. Negara jembar bondo tumpuk-tumpuk derajat pangkat nganti sundul langit. Lah mung ngrasake tekan kapan to aku tak takon? Lah mung ngrasake tekan kapan? Wong urip ki embane kaya wong ngimpi. Mong dikedhepke wae kabeh iso ilang musna saka ngarepamu. Lah kok ora wangi kowe wani karo wong tuamu? Deder dosa nganti tumpuk mati mbok timbun. Wong kepengin derajat pangkat, kepengin negara sing jembar, kepengin mukti sing nganti sundul langit kamuktenmu, derajat pangkatmu ora iso diranggeh dening wong sapa wae. Kabeh mau mung sawetara wektu stijo kok ora rewangi nganti kowe wani karo wong tuamu iki janjane setangga. Gol-gol ki apa coba? Aku tak takon, sing tangga gaman ki apa Stijo? Oh. Kang layon denyolang kang memanise wadananira layu kumelku jamrah nyomaratani ing nengkalepatan kula diagung pangaksam persasat kadil mampang wanci peteng kepapak obor sosro bawur paningal kula. Dosa ingin sampun kula sandang menikam beten badi sakit ical dini kula sampun wantun kalian Kanjeng Rama. Yang malih ini dipenggalih lho. Orang-orang sak penake dhewe karo wong tuwa. Sing jeneng bapak niku tangan tengene Gusti Allah ngendikane piyai sepuh. Nek wani karo bapak niku ora entuk pangapura. Ngoten. Anak kowe atutuk gir. Kok pir po gir? Kowe mah padha ya, Tru. Heeh. Mau kowe mau pir. Oh, ya pir berarti. Pir buah ya. Udu kae per. Alah kabeh. Per kok buah. Ih, kira-kira iki iso meneng ora iki? Tikus-tikus cerewet ngopo kowe? Pur senen iki. Aku arep malih bolo dewa rasa. Rasa. Sandang aku wis dadi rasah aneh-aneh. Ana dedawa wektu ora. Kula nyuwun pangapunten. Ora kosek. Janjane kok kowe duwe kewanen kaya ngono kuwi janjane piye to? Rinten pantaraning dalu kula tansah nampi pengendikanipun Paman Pancatnono. Kalen abdi kula pun adipati Yayah Griwa. Haripun tansah mbujuk dateng kula. Sebatas kula mboten narimakaken dene kula namung ngukup negari Traju Tresna
Nah ingatan menika tiyang sepuh kula ing kenawi Prabu Kresna ing paduka menika mboten adil kaliyan tumrap anakipun tumuntun kula dipun ojo-ojoi sebatas nyuwun pengadilan kaliyan tiyang-tiyang sepuh kula ing menika paduka Kanjeng Rama. Ngatur menika enjing siang lan sonten boten nate kendhat ing dipun sansah paring pangandikan dhateng kula. Iblis lan suwe-suwe cangkeme pancen to. Bisa tindak kaya ngerti nek sing aja-aja ya anak buahe lho wajen cetol wece yang glunjut no totong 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 wis tro aku ra ndagel aku ngopo e kowe anarkis kowe meng golek guyu ya gawe ngarani kanca kaya penonton iki okeh-okeh ora nganggo nuthuk wis rene. Ah oh, tenan, wis sekali nampak ngono aku bubar aku. Oh. Ndak kelek mul. Mul sapa lemu. Setijo. Bejo bejaning wong lali iki isih bejo sing eling lan waspada. Ih, ngaten Kanjeng Rama. Semingkira dhisik tentremno rasamu. Pun Rama tansah ngapura marang keluputane anak. Ora ana pun Rama kok tegel karo anak. Matur sembah nuwun Rama. Aku tak menggak kok Prabu kan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi cangkem. Jogi wong bocah sing apik-apik. Sedijoki anake Ratu Ndorowati ora tau tumindha ala. Jebul ana sing aja-aja. Wong ki wontengane diwenehi derajat, diwenehi pangkat ora gawe apik, malah aja-aja pangkat sing ora bener. Kakang Prabu. Kakang Prabu. Piye? Perkawis menika sampun ngantos dipun panjangaken. Mangke mindhak malah mboten prayogi. Ah ora trima kok ngajar pancacana karo si Eyang Griwa. Sampun to. Mangke wonten wancinipun piyambak. Kresna, ya aja ngono lho. Aku wis kebacut nesu. Awas kebacut nesu. Mangke wonten mancinipun piyambak. Nah, panjenengan mboten kersa mendo. Mangke malah mboten prayogi. Wah, ora lek ora ngajar. Ora ngajar karo pancacana Eyang Griwa. Kang rayine pun ngelekke. Ya niku kersa mboten dileke. Kersa mboten aku ora caturan karo kowe aku. Aku ora genuman karo kowe. Kowe batur gedhi bali terus karo mengi kula dewe iki anggap diajami apa? Oh, ditenang. Srayole binantang. Panus maning jajalanan. Ya dikandani apa ora we? Hah? Iki apa iki? Iki sapa iki anake? Lho, iki Prabu Kakratana. Ya Prabu Baladewa. Mundur ora we? Mundur ora. Wah, gelendang negara. Wah, gelendang jangan gelendang. Aduh, yo. Wong begadang aja dadi gelendang. Hei, penggemar Romawi Dama. Sampun. Sak menika kula aturi mempal wonten Regaring Amarta. Setijo ndi? Kula kantinipun kempal wonten Regaring Amarta kajengipun wadyabalanipun sami wangsul dhateng Regari Tadrisna. Yo, ning bocah wis eling tenan. Sampun apa Prabu? Ya syukur. Kok kliwer. Roh raine pancen kok dupaki tenan. Inggih. Mangke menawi sumerep monggo dipun dupaki mboten napa-napa. Eh ora bakal ngerti wong dhek nang aku nang kene kok. Ha panjenengan niku nek sumpah ya angel. Iki piye kok mana ada gojek iki? Yo, sudah selesai. Wadah kewayangan sewengi ora. Yai Kresna, prek. Nah, ngaten menika tegesipun sampun saged ngendhakaken kamurkan. Nek ora mergo Bagong, panjenengan boten kenging nesu karo Bagong lho. Nek ora mergo Bagong sampean nesu terus, duka terus ning gandeng ana Bagong iso gumujeng lho. Kowe iki ra ngemate wae piye? Mekutane nganggo ember plastik dicet kaya ngene.
Uise. Jagat tiwa baru. Ayo-ayo tak kanti mana projo. Madangkara. Madangkara nanti. Madang bareng-bareng maksudnya. Dan. Ngejak madangnya kok Madangkara. Wih, siapa ini? Andasmu. Wis tru. Ngapa? Embere pecah. Ameng mau dong anggo embere kok. Ayo, Yai. Nuwun Prabu Setijo Bumonoro Kasur kok manunggal karo para bandha. Tak dereke kondur. Wah, ben sungkem karo wong tuane dhisik. Kowe bali yo dhisik bareng karo Sinuwun Setijo Bumonoro Kasur. Jagatuk mungu-mungu paneng sabu caing bukir gunung-gunung Ndorowati sayekti nanjihake kawan lakoning pun kakang yang bakal lakon. Lakon sing endi? Siadi mengko mesti bakal priso. Setijo piye? Wis mlumpuk negara Ngamarta syukur wis eling Purwaduk Sina. Wah, syukur yen ngono. Ayo padha manunggal tetunggalan. Ora usah padha congkrah. Sing diudi ayem tentrem lahir lan batine uga pinaringana Bagas Waras sakabehe. Werku Doro ya.